Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki ceritane aku ning Kerdu ning RT 28 ya iki. 28 karo 27. Ah, 28 karo 27 Bos, dadi stop Bos. Iki aku karo Daim Bos. Nah, klub Bos Daim Bos. PM sore hari ini piye kabar Im? Baik, Lho, kok baik. Iki poso ora? poso. Yo, alhamdulillah. Poso beduk. Sore toh. Oh, alhamdulillah poso sore. Iki aku karo Daim tok iki, Bos. Enak iki ning ndi? Emi. Sore-sore ini. Nah, nek endi mana ta kok? Ya ning ndi golek nganu tak. Iki ning kene kok ning ndi nek. Yo golek tajil opo piye? Gelem metu nek gelem metu. Ning lagan ini akeh. Lah kuwi kan Nek kena. gelem rono ya paene nek gak rono ya ora. Lho, Aku ora tau kok saiki. Ora tau metu terus aku poso iki. ngapa gak metu? Gak tau metu telagan aku. Ngapa gak metu gak apa-apa metu kok. Lho, Gak metu aku nek telagan. Lho, Kata kok laut. Gak metu aku. Lho, dia Lho. Lho dia. Piye kok ae dolan kok? Dia, Bos. Janda anak satu, Bos. Nek kono kabeh kok ketemu. Sopo ning kono lho? Ya masamu bareng. Tomblok. Ora anak wong ning ndi. Ayo to. Lihat tajil ning ndi opo piye to? Mau menake ning ndi hiburan. Nanti anak mana tak kok. Mau kowe lah kok sing gawe HP kok. Yo biyen lho kowe nyapa wis saiki gak karo Iwan wis saiki. Tak takoki. Ya ora. Nggih. Saya karo aku terus. Sak TikTok sak YouTube-an. Ya wis alhamdulillah wis sak Iwan ya oleh ya alhamdulillah Im. Kalau ya wis kok. Ya oleh adike rezeki alhamdulillah. Terima kasih ngono karo Iwan. Ya ora? Bojo kok ya wis sak Ragani tampane ragani ya wis ngono. Lho. Mosok Iwan dibojo wi mosok njaluk bojone Iwan kowe. Kowe. Ora njaluk ora kok. Lho. Kan Tampane ragani ya wis. Iwan iki kan wis duwe bojo mosok kowe arep njaluk nyicip bojone Iwan. Ngawur daem iki. Aja ngono wis ae pengen ae. Pengen apa? Rapi ya. Ora. Lho. Pengen apa? Piye mak iki gak gelem gak pengen rapi Pak Daim. Daim lho. Dia ra pengen rapi ngono. Ya kudu ana bojo to. Mungkin dia orang oleh dhewe kok. Ngawur. Apa karo iki? Dia iki. Ya. Weh golek karo Daim lho. Gelem ora? Karo aku apa piye? Sing anake anu sing disini mati. Ya, Sing ndi Saradan. Saradan. Mlerene sik. Lerene. Ya nas tau. Ya nek stok iki. Wong rapi biasa. Lah biasa ibu piye kok. Alah gandum popol. Gandum apa? Alah berkene kok. Iki go sore-sore buka bersama aku kok. Daim menenge. Daim menenge. Aja ngono Iwan ngenteni Iwan ngono lho. Iwan karo bojone. Jangan kitin ngono kok gangguan apa lho Em. Nah, piye Em? Tak kali sakun lho Em. Gitu kah. Duit kondi to kok urung ana popo kok. Masar bodoh iki antum. Lah aku lagi ya menwa saurunge Apa piye ngono. seto meneleh rezeki ya ora roh arep bodho ngono lho Mak. Moga-moga Lah darpo ngandum ya. gak ngerti lah aku. Duwe akeh darpo dindum-dumune wong-wong sampe. Kok ngeblur ngene? Ini kacinge blonjo apa? Aku ora roh. Jam piro wong Darpo? Ya wis enak jam. Lagi nunggu kaji apa? Aku bareng arep.
Ora ngerti mau. Ya kan iki lagi to, Bos. Piye Pak Dino? Ki Daem pengen nganu iki. Pengen arep nggih tajil. Wis mana neh. Ani dire to? Piye? Muni ditari opo. Ah, Daem ngenteni sokan ayo menit lagan. Ngenteni wan ngono. Iwan karo bojone kok. Muni Daem Dembene Daem iki to. Seto Daem dembene tau dijak lep mujek sampai suwi mujek oleh ki popo. sore ditukokno mbur jane buru. Oh, ya Ibrahim. Ya. Oh. Tukok apa ke? Lah, Tak kuwi. piro more? Tak kira ngono. Wah, Lah, rugi to em. Ngono. Ini mulai tambah sate sampai Lah, ngono mbok piye kok? sahur bengi kok. Kok Lah, kowe dijak kipine mosok mau gule. aku urung lagi iki kok. Ora gigipane duwe dhewe ta ditokne kok iso. Duit konti to lek urung enek duit ya aku. Wis to, enek duit to Daem tak. Le. Duwe kanggone wong liya wis padha karo piye. Hmm. Jajal ngono kok. Aku gong lek duit Daem tak goleki tak jak to. Mosok sapiring 15.000 to em. Ini tambah sate. Mujhe tok apa? Kok iso ngebosi gak ini? Ya mbah. Tak oleh apa? Aku wong rono ki digadol ngetan ngono lho. Nah. Dinyi meh. Cek bos. Wong sak piring yo rugi lah lep to. Ya rugi lah lep. Ya rugi ta mak ya sak piring loh. Gitu mojo. Ngono tambah sate ini tambah sate. Betul aku lah rezeki tapi tak ajak mangan Sumur mangan kok. Ya mangan karo gule karo bungkus kok. Seto menawa arep sauro bodho menawa rezeki ya tetep. Mangane yo rugi. Kalau Daem kan suwi gak tau mangan sate to. Alah ngedono brak-balik aku. Ya buktine lho ngono kae. Ora tau ngene nggon-nggon nggo ngalas sama nggon. Wis to Lek, Mas yang nggo ngalas nek terah rugi iki sing orisinil apik tenan gak bakalan neyeng lho. Ya harus ini lho. Lah lho dari kipine bener ngono gak neyeng. Ini tak ora neyeng. Iki lho jarak seminggu tak nggo jiko wakoe ning kolam lho udan-udan. Esok wis blentong. Entak akeh lho. Nek pelek kuwi angger apa? Merek kuwi ana apa ngarane? Aku nek masalah pelek tidak masalah nek. Ora angger DID kuwi ori. Baku kerupuk bos. Monggo teman-teman yang mau berbagi bulan puasa ini, sore ini itu Mas Kipin mengharapkan nenggone panjenengan kabeh. Yo mungkin sing pengen berbagi nenggone teman-teman ya Em. Ya Em. Nah, itu seperti Daem itu mungkin untuk sore hari ini monggo dipersilakan. Ya. Aku tak sing sebagai apa nek ngaran reklamene ya, Mak. Ya. Nah, Oke. ngene kok diciprati. Diciprati ya gak apa ndut. Ya ora tuh tak ciprati. Bulan puasa ini termasuk untuk puasa yang pertama itu dilipat gandakan. Amin. Untuk sodakohnya, untuk apanya, tapi kayak yang pertengahan ini penuh pengampunan. Nanti yang ke bulan yang terakhir itu ibarat itu Allah Ta'ala sendiri yang hubungan dengan manusia ibarat. Oke, amin. Monggo untuk sore hari ini di sini cerah, matahari kelihatan. Yo
mengharapkan ya enggak, yang enggak ya mengharapkan ngono ya toh Mak. Ya. Nah, mudah-mudahan ada orang baik di sore hari ini. Iya toh Em. Ya Em. Matur suwun gitu aja. Oke le, amin le, menoleh rezeki le. Buat Daim. Em. Ya em, muga em. Ora enak pasti besar. Yes. Ya vlog sore hari ini ya, kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.